Bismillahirrahmanirrahim. Salasun man hasaba yasirun. Salasun utawi perkara telu iku hasaba bakal ringan sapa salas yasirun kelawan gampang berjannati ing dalem mlebu swarga. Bapak Ibu ingkang hormati, wonten 3 golongan sing besok bakal mlebu swarga kanthi gampang, kanthi boten ngalami kesusahan. Bagone wong arep mlebu swarga niku kan susah, berat, lakonane berat. Mergone liku-likune wong mlebu swarga niku sepeda. Kula jenengan kudu ngalami yaumul ba'ats. Yaumul ba'ats itu di mana hari dibangkitkan, manusia semua dibangkitkan dari Nabi Adam sampai umat Nabi Muhammad, semua dibangkitkan oleh Allah. Dan itu kanan nasu uriyan, semua manusia dalam keadaan telanjang tidur. Kalau sedang kelambi berbelas dikumpulake yang namanya yaumul asyir ning dina pada mahsyar. Terus Siti Aisyah dawuh, ya Rasulullah, maro'an apa ora ndelok ila al-akhir maring wong liya apa ora ndelok-ndelokan ya Rasulullah. Rasulullah dawuh, Aisyah putriku. Aisyah niku sinten? Istrine Kanjeng Nabi. Kok boro-boro delok-delokan ngurusi awake dhewe mawon wedine boten karo-karuan. Napa besok selamat napa boten? Padahal napa mlebu neraka napa mlebu swarga ora kober. Masa sampun iku ngaten ditimbang malih, ditimbang yang namanya yaumul wazni. Yaumul wazni berarti di hari pertimbangan, di mana dosa-dosa kita dan amal-amal kita di dunia ditimbang oleh Gusti Allah. Nek jenggolit andhep sing elek berarti nek andhep sing apik berarti langsung swarga. Tapi sejenenge wong beriman, kalau jenengan insyaallah orang beriman, lamun neraka lamun nggih, paling terasi sedelo nggih pantes-pantes. Gawe terus dosa sedelo. Niku mawon boten panas. Allahumma amin. Tapi kula jenengan nek bisa nglakoni 3 perkara niki boten ngliwati yaumul wazni, yaumul asr. Napa maneh bariku ngliwati yang namanya Shiratal Mustaqim. Nah, Shiratal Mustaqim niku yo merimale. Kalau ulama sing dawuh niku rambut siji disiga dadi 8 pitu nggih. Dadi 7 lah. Ora ana cekelane. Wong rambut siji mawon nek digawe powotan ora mboten saged nggih mboten. Iki atas kekuasaan Gusti Allah. Yo mandhepe 1000 silek. Lah kula jenengan mboten liwati nek gelem nglakoni 3 perkara. Jadi Shiratal Mustaqim niku powotan tapi lempeng, lurus. Tapi lurus-luruse powotan ning akhirat niku ternyata mboten lurus ngaten, luruse ngaten niku pelakon 500 tahun. Terus nyumpat ngaten, Pak. Lakon 500 tahun, 500 tahun, 500 tahun, 500 tahun. Berarti kita tahu 5 tahun, 500 tahun.
500 tahun ping 15 pinten 2500 tahun dijak lakone. Tapi nek kula panjenengan gelem lakoni tigang perkara niku langsung mabuk diringanake. Ibarat kula jenengan teng kelurahan gawe syarat men entuk beasiswa iku piye? Syarat jenenge watah ana difoto omahe, ana difoto keadaan wonge kudu sesuai KTP karo pakane pirang-pirang. Tapi niki nggih pantes-pantes kok. Wis mari areng dari desa ketemu palurane wis gampang urusane. Wis ACC. Nah, nggih pantes-pantes kok. Lah kula jenengan nggih ngliwati, tapi nggih pantes-pantes kok. Yung ngliwati ana masyarakat tapi adem anyes. Sono kancane do kepanasan. Lah ora panas piye wong ceringe sak depok. Wong kula wau panasan sedina. Terus itu boleh mumet panas mung ngaruh-ngaruhan. Yo, cuma ngene dhuwur. Pirang juta meter lah niku tenan orang yang pasir sak depok tok. Nek wong niku nek kaya cacing digoreng. Lah sing contoh napa napa? Ya amal kula jenengan ketinggalan alhamdulillah ngaten. Yo kliwati tapi wus cepet langsung ke swarga kaya mbek urusane gampang. Kira-kira pengen mboten Pak Bu? Pengen ya Pak. Nah, pengen nggih. Setunggal. Tuktiman haromat. Jadi kula niku mun maca kitabe tapi kitabe ketinggalan kamar. Tapi insyaallah kelingan. Tuktiman haromat. Wong sing gelem luman karo wong sing medhit. Nah, iku angel karo taruhan. Jadi ana tangga ana kanca medhit niku aja disengiti. Niku nggih lahan pahala, nggih ajar kebaikane kula jenengan. Masuk wis bola-bola tak kaya rokok, rokok bisa diumpet-umpetake bisa. Justru wong sing pelit kuwi kudu digawe terus. Nek jenengan ngeki wong terus dikai meneh, dibalas nggih niku nggih angsal mawon, angsal. Tapi kan harus dikai ning donya. Cukup genah nek bar ngeki aja gelem nek iso nggih aja ngarep dikai meneh. Alhamdulillah aku ngeki terus ora tau balas nyo. Malah jos niku. Sama bulan-bulan apa ini udah soal nenek gue cek itu so orang putih aku liwat tuh so bahasanya wong Thailand micak lecicet anak yang jeneng umumnya ada depan anak yang jenengan maupun jajan warna delalah anak yang jenengan kok berbeda dalam itu nangis gue jalur jajan buat diparingi padahal jenengan ini ada ini kono lah kudune wong tuwa kan dikae lo sithik wong mundak nangis ngaten nggih tapi wong jenengan ngono ora ngono niate tulang ora kuwi to nah lan jenengan delok nang jero omah anake gue nangis jalur jajan ora dikae kira-kira ning dodok pripun Bu astagfirullahaladzim belalah kapan sampai belalah kapan ya ora apa-apa weli jajane sing mriki entek dulalah ana ndaro golek duit ana duit orang mulai duit jajan aku ana digawe digawe mangan bareng mboten dendam ora kok malah mangan kono mulai njaluk dilati wek kaya kuwi gentenan kapok ora ampun justru nek jenengan nangis karena njaluk kancane digawe niku nggih alhamdulillah jenengan tuku sing warna dijek mangan bareng niki abot apa pangil kira-kira Pak. Hah?
Yo umumnya kok yang dilalah, wong lawas dilalah. Akeh dendam ki mboten. Jenengan ora duwe lombok, ora duwe bumbu, ora duwe uyah, ora duwe bujalo terus. Tapi kalau jenengan jaluk ora dikeki padahal bumbu nang dapur ya pirang-pirang. Jenengan ampun dendam. Justru malah alhamdulillah duwe kanca tangga pelit niku justru malah digawe latihan akting menape. Lulah pahala Pak Bu. Justru malah diwehi terus. Tapi aja ngarep-ngarep dibales. Nah, nggih. Nek dibales berarti jenengan wis oleh balasan ning alam dunya. Jeneng akhirat wis oleh balasan. Kata lho, niki. Sing nomor kalih waqfu mandolama. Wong sing gelem ngapura, wong sing berdidat karo jenengan. Lah, iki yo gampang ngomongnya Pak. Dodo, gampang ngomongnya. Ngomongnya kok tapi prakteknya jejak. Jenengan diwani yo difitnah. Dikuyo-kuyo. Wong paling arep nyalon RT kok difitnah wong rene. Ngambil Pak Dedi. Tapi delala jenengan rezekine mumbul. Sing mitnah jenengan, sing nguyo-nguyo jenengan, sing nyebar isu ora karuan karo jenengan, nanti jenengan ora dadi RT. Nanti dibenci wong nang kampung. Tapi jenengan mboten dendam. Mboten jengkel. Delala rezekine jenengan mumbul. Lah sing mitnah niku dilala pacet klik di PHK. Anake ora do sekolah. Akhirnya diparani kan. Lah kok ora sekolah anake jenengan kenapa? Kan aku ora kerja, bojoku ora kerja, boro-boro sekolah mbok mangan bae ora ono, kadang mangan kadang ora ya Allah Gusti. Lah ngomong ngono sih kan. Yo pakai beras, tarik lalu iki duwite anakmu sekolah no kabeh, kok aku sing bayari kabeh. Butuhe apa? Sepatu, seragam, jajan apa dino, engko tak tanggungi aku. Kira-kira mau izin mboten? Padahal wis nguyo-nguyo wis nikna wis mboten karuan nyebar isu elek. Gampang apa angel? Angel. Tapi besok nang akhirat wong sing model kaya iki bakal diwelasi kali Gusti Allah. Mergo wis nglakoni amal sing istimewa, besok ya upahe istimewa. Jajal jenengan difitnah ora ngomongnya jare tukang iki nanti ora dadi RT ora dadi lurah. Tapi jenengan tetap gelem bantu karo anak-anake, gelem ngai beras, ngai duit, ngai nopo sembarang kali sing dibutuhkan keluarga. Kan luar biasa. Gampang ngomongin. Prakteknya angel. Gedang wong pakel. Ngeri maning ngaten. Bar panen mari bar nebasake oleh duit 20 juta. Simbake loro. Nilai duit 200.000 bae ora entuk. Kemudian nggih kowe iki aku suntek wae nggih kowe iki aku titipan tok aku digawe liwatan tok padahal duwite sing utuh ning omah. Yo ngerti niku bang nyebasno mari ngantik wong tuane ora ono. Di sini duit 200 digawe ning dokter bae mboten. Tapi dilalah, ekonomi ini mumbul, sing disini mboten asam dilalah, manane gagal terus, malah tekor. Tapi mboten dendam, tetap dibantu. Kebetulan apa kan aku obat orang ngomong lagi, lagi nggak obatnya aku bela satu pun, obat, semprot, emas, dicukupi kan.
panen bagus parine. Lha iki pira tukune kan wis ora usah mikir tuku, sendiri bae. Kira-kira angel apa abot. Lah nek umume wae awas e kuwatir pas sudiarmu diarep apa ngono. Kuwi iki cerita 200 bab panidora kok umume wong ngaten nggih. Nggih. Padahal nek wong sing gelem luwes nrimo atine, ora duwe rasa dendam, tetep bantu senajan wong pelit utawa ngani-ngani awake dhewe tetep diapiki. Kuwi sing jenenge wong apik, man kasaba asa'ahu. Man asana asa'ahu jenenge wong sing apik niku, wong sing bagusi karo wong sing eleki. Sing elek dhewe malah dibagusi niku luar biasa. Besok hisaban yasiron oleh hisab sing ringan langsung mlebu swarga. Terus yang nomor 3 man rahima man qata'a. Wong sing gelem nyambung silaturahim karo wong sing medhot dume sugih ora gelem didurani. Kalau ngono bae mrene, sesuk mrene aku utang iki mesti utang iki. Wis disindir-sindir kaya kowe. Tapi tetep silaturahim wis dulure iki kok. Aku arep mrene arep nyek-nyek ora masalah, sing penting aku niat silaturahim. Lah ketika dibalik ekonomine sing nyindir mau melarat iki balik sugih arep silaturahim isin, gimana? Tapi senajan ngerti nek kae ekonomi wis ning isor, aku ning dhuwur, sing mriki lho gelem silaturahim, gelem nyambung, gelem golek napa niku, golekno kerjaan, gelem nampung kerjaan, gelem nai bantu-bantuan. Terus pernah keluargane sedaya. Niku jenenge wong sing nyambung silaturahim karo wong sing ora gelem nyambung silaturahim. Nah, niku hebat luar biasa ngaten iki. Gak apa-apa nggih. Wis dilakoni sak mampune. Sing penting dadi wong nek iso wong sing apik. Wong sing apik niku napa? Wong sing ngapiki karo wong sing ngelai awake dhewe. Nah, niku kuncine ngaten niku. Sedih mungkin bagi orang manfaatipun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.